Halo Mas Di, enak apa? Cacah ngumpul. Lha wis wengi iki. Sek. Cacah ngumpul. Yo. Bojoku wis turu lho. Silok wis budal. Silok ngenteni aku. Gawa kloso karo panci. Lho. Arep mau manen kono apa piye par bakulan? Oh. Ora ndek panci. Lah carane yo dadak. Aku ora dikabari karo cacah sore. Wis budal, mampir nggonku, cacah. Iya. Gak adus aku. Langsung budal ya, adus ning kono. Yo wes, petuk ning kono ya. Iya. Wes nggo bantale aku nggo klosone. Yo wes. Wes, tak siap-siap. Arep nang ndi? Kaene boyongan. Arep nang alun-alun, napa Bu? Ya apa bunyi-bunyi boyongan ning alun-alun kuwi? Arep petuk kanca-kancaku wis dinteni cacah ning ngarepan ya. Ya aku melok. Kok iso melok iki acarane Gibah Akbar kok. Perwakilan saka provinsi. Lah aku kelo bojomu, yo pengen ngerti kayak gibah apa? Arep rasani sapa? Rasani Andin. Wis pirang-pirang episode ki anggota siloke padha ra mengikuti. Yo wis, arep budal dinteni cacah. Jawa corona apa ora? Musim corona kaya ngene kok arep budal lho. Tenang. No. Pot. Gak, pokok aku melok. Sok mben ae tak jak nek acara ning Jepang, kecamatan opo ya kae. Eneng pokoknya sumben gibah tingkat kecamatan ning Jepang sampean tak jak. Saiki kadung dinteni bocah. Saiki iki musim corona. Gibah ki online ae lho. Oh, wong kok diomongi. Tiken ono nek ning kono ratus. Wong diomongi kok ora kena. Lengkap alatku lho, lengkap. Sabun, gawe wedang. Iki sing opo iki? Iki kopi. Wes, udah. Berlungan. Tiken ono telepon Mbak Andin ya. Wong kok diomongi gak kena.
Jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih.